Namun, untuk usah terprovokasi gini,
Perkadang sutrisno tingkang Suparwo Tri Prarawuh ingkang minulya minangka atur medalipun Sang Prabu Singobarong ing dalu sakmenika minangka sampun atur adicara atur pamungkas saking kawula keluarga agung sedaya Pak Jawi asli ingkang paring asma Kurda manunggal jati kang mijil saking tlatah lingkungan Bendil Kecamatan Sawetan saking Lalagan Kota Blitar ingkang dipun pandhengaken langsung dening Pepunden Kurda manunggal jati Rama Hari Santosa sakwadya balanipun. Ing dalu sakmenika kawula katimbalan wontenipun adicara tasyakuran pernikahan Mas Iqbal pikantuk Mbak Fiona. Nggih dipun dongaken panjenengan sawi mugi-mugi tematen kalih ing dalu sakmenika dipun paringi murah sandang murah pangan, dipun paringi warga ingkang sakinah mawaddah warahmah, ingkang dipun paringi momongan soleh solehah, amin amin Allahumma amin. Kok bilih kawula atur panglipur ing dumateng arsa panjenengan sami wonten kledak mladu ing atur ingkang kirang rujukana kawula minangka sesulih saking Rama Hari Santosa ugi Kurda manunggal jati kawula nyuwun agung ingkang tanpa pamrih lan ugi kawula ngaturaken sugeng kepanggih ing sanes wekdal mugi-mugi dipun paringi slamet pilujeng pinatrina saking rubeda amin amin Allahumma amin. Wasana Kurda manunggal jati anjayeng bawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.